Gutril.
Kakak. Jamong mansengkune abadir girike pun mateng. Resik iki ngadep ngarsane Sinuhun Prabu Ngastina. Ya arepe mendem ya mendem ning ngangge tata krama. Nggo ngombe kalih kula yen biyen aku kendel saiki prei. Wis urus babar pisan. Terus sono wonten dawuh ngersakaken munjuk ora. Mundur ana. Nggih, ngestaken dawuh. Niki minangka tandha wong Ngastina anggenipun sami seneng-seneng suka parisuka merga matine danyange tanah Jawa pun Semar. Sangwaran dena becik besok mendemo Paris kang prayitna Saranta tinumpesen panikwawa Pandhawa ora wurung dadi mungsuh ora wurung dadi mungsuh poteng pra Pandhawa Paman Patih Arya Sengkuni paman kadil mampak wanci pangklong kepapat obor sewu jumbuh kalian reka yasa reka daya sanggit rungsit ingkang sampun dipun tindakaken para Pandhawa anggadhahi kaprawiran anggadhahi kasantosan karana rinten dalu tansah dipun tenggani kalian danyange tanah Jawa nenggih Semar Badranaya saestu bilih Semar samangke sampun pecah paman nalika semanten Semar menika kula kanthi jagongan wonten ing Wandi Alit lajeng
kula caosi wujudipun unjukan wedang kopi kenthel ingkang sampun kula campur kalian daru beksi utawi sampun kula campur kalian racun. Mboten ngertos sangkan paraning bilai lajeng Semar menika nggletak wonten sak inggile lincah. Dadanipun boten nebak mertandane menawi jantungipun sampun boten lampah. Pandhawa sakmangke mesti sami nangis guguk merga Semar sampun pejah. Bangkene Semar sampun kula kubur, kula pendhem wonten ing kutha Pramanakati wewengkon negari Ngastina. Bagus yen ngoten. Aku menyar mangreng golong mengkuri kalian matur nggih Prabu Joko Pitana. Karya wangsit hingga kumbang caping tawan susuh angin ngendi gone nyuwun sewu kalian matur sisih nyunggungi samudra pangaksami yektosipun batos kula menika njerit ras kula menika mboten trima mulak dumateng tingkahipun para Kurawa mliginipun Patih Harya Sengkuni. Monggo samangke kula aturi menggalih Semar niku dosanipun menapa lepatipun menapa kalian para sata Kurawa. Perkawis para Kurawa anggenipun edan kalian jabatan mendem kalih kelungguhan serakah dakah-dakah tega mentala budidaya pejahipun para Pandhawa monggo. Ning Semar menika mboten ngertos dumateng kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan. Mongko medhinipun Paduka langgih prisa bilih Semar menika tata gelar namung wujudipun Panakawan ing sejatosipun menika Dewa Ngejawantah. Ingkang andadosaken kuwatosing manah kula menawi para Kurawa mejahi dhumateng Semar Badrana lan dipun pendhem wonten ing kutha Pramanakati. Semare trima ning menawi sing momong ora trima mangke kados pundi? Nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana. Sampun wasu melang ing penggalih. Nadyan kados pundi kemawon panjangka gegayuhan wiwit kuncung ngantos gelung sampun ngantos owak lan gingsit. Anggen Paduka badhe merjaya dumateng para Pandhawa nyingkiraken dumateng anake Kunti. Mongko sampun cetha ngigla tanpa warana bilih ingkang ngayomi dumateng Pandhawa menika mboten wonten sanes kejawi namung Semar Badranaya. Mila sampun ngantos nglokro, sampun ngantos bingung, sampun ngantos mangro tingal. Pejahipun Semar wonten negari Ngastina menika kabar ingkang kremenaken menawi Semar menika sampun pejah Pandhawa liyane mung kari ngrentengi sirahe. Padang kasar lan pajari
nameng kono kasaring mongso katiga Malayang lotoking katyuping angin aduh paran dhisik iki ana piyayi putri sing wis lalu ing yuswa munggah ning setinggil Binatarata negara Ngastina. Mara kaki prasaja Nyai sapa kang dadi aranmu? Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Duryudana. Lamun to aku ora bisa jangkep ing tata kramaku. Sowan oning pendopo Ngastina tanpa piniji ditepungake wae aku garwane Kyai Semar Badranaya lan apa to wigatine kraya-raya adoh saka Karang Kadempel aku sowan ana ing prajamu mung bakal nyocokake pawarta ingkang pinandung ing karna ujare wong akeh. Apa bener kepara nyata lamun to sesembanku Kyai Semar Badranaya seda dikubur ana negara Ngastina. Padananira ayu kumma kucam pranya maratani kake paring dawu kok Kyai Semar bisa seda kuwi larah-larahe kepiye yen pancen panjenengane wis seda pripalungguhan iki pakuburane mapan ana ngendi aku tak ndeprok ana ing kono aku tak sujud ana ngarsane pangeran supaya paring pangapura marang dosane Kyai Semar. Kaya kurang prayoga lamun to dirembug ana ing sana sewaka men wijang gamblang sejarah Kyai Semar kok bisa seda pripalungguhan iki Patih Sengkuni sing bakal critani mula kang mangkono ayo tak kanthi ndak kanthi ana papan sing sepi aja nganti sadurunge kowe engko nangis dingerteni karo sapa-sapa. Ayo melu aku Nyai Kanastre.
mregut ngembat watang ngrabosa mungsu tangkep jojo kantaran bau saya akti wah ketek tuwek keklek ora mudar-mudar Anoman biyen dasar para nyata wit Dursasana wong Banjar Junut ya pancen kaya mengkono kowe ngleleng kowe gemendung kumalungkung ngendel-ngendelke ning ngarepe Kurawa monggo ning yen adu arep karo wong Banjar Junut padha karo sulung mlebu geni kowe nadyan kowe mbiyen kondang gembong Swelagiri senopatine Rama Wijaya kuwi lak mbiyen saiki kowe wis dadi kethek tuwa ampas brabas tanpa daya sing dadi bukti nyatane kira-kira antarane Anoman kelawan Dursasana sapa sing glundung sirahe bosok klok-klok dirubung laler ora kena ginawi becik apa abam cancang jenggot gembrek-gembrek wong kae wo weh
Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Hey. Hey. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi liyan yayah tunggil ibu Swita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya gul agul nuwun sewu anak Prabu Ngawangga Anggir Basukarna Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi Paman mestinipun jengandika lak nggih prisa bilih para Kurawa mboten wonten ingkang mangga pulya tanding kalian Wanara saking Kendari Sada nenggih pun Anoman gandeng samangke Anoman sampun ninggal tata krama ngrusak dumateng katentreman ingkang mapan wonten negari Ngastina sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka sinuwun Prabu Ngawangga jernyatanipun paduka minangka bebeteng negari Senopati ning praja bantenge negari Ngastina pramila kula nyuwun kanthi sanget nggih monggo kula aturi ngrabasa pupuh mejahi dumateng pun kapiwara nuwun sewu Paman nadyan ta wonten ing negari Ngastina menika kula kadhapuk mangka dados senopati nanging kula ngerti kalih bebener ngerti kalian kautaman Ratu Ngawangga menika sampun maca dumateng lelampahan ingkang kababar menapa ta sebabipun kok Anoman ngamuk punggung wonten ing negari Ngastina karana pokal gawe utawi patrapipun Paman Patih Harya Sengkuni ingkang ngumbar dumateng kamurkan ngumbar dumateng Kamsa jengandika badhe murang tata gonjak dumateng randhanipun Kyai Semar Badranaya nenggih pun Nyai Kanastren menika menapa patrapi menungsa mila menawi kula nglabuhi dumateng lelampahan menika kula malah pekewuh kalian jagat kula isin kalian wong sak donya yen perkara wonten tiyang ingkang badhe ngrabasa pupuh nyidak dumateng kamardikaning negari Ngastina tanpa dipun perintah mesti kemawon kula jumangkah nang gandeng menika wujud kanistanipun Paman Patih Harya Sengkuni yen kula melu cawe-cawe tegese kula ora ngerti karo kautaman niku kebangetan Kakang Ngawangga mangnoleh kali kitok sampeyan mangeling-eling sejarahe bocah petha pralaya ing naminipun Surya Putra riyen dika niku mung dadi kere nyangga bathok turut pasar njaluk welas
Nanging merga sih katresnanipun Duryudana jengandika kula angkat dadi Narpati wonten Ngawangga dadi Ratu Ngawangga keceh bondo kembul kamukten Gateng Mutiara. Ning parandene sampeyan ra ngerti lelabuhane Duryudana. Mongko kewan sing jenenge Sona kirik nika lamunta diopeni diingoni diwenehi pangan gelem tunggu omah. Ning sampeyan ngatasi derajat menungso parandene patrape sak ngisore kewan. Bapak Truka Branang gagat waja mlintir kumbala sukal wijiling sabda jagat Dewa Bathara ya jagat mangestu yen kepengkok tembung saka Yayi Prabu Duryudana aku ora bisa piye-piye. Nyatane sing bisa ngangkat derajat kamulyane Basukarna ora ana liya kejaba mung Ratu Ngastina. Ya. Gandeng Ripalungguhan iki Yayi Prabu Kurupati wis paring dawuh sing gedhe pangapuramu. Yektine eman-eman tanganku yen nganti njawil gedhene nyenggol kelawan kuandang. Mula ya mung nganggo srana Kunta Wijayandanu. Tibane Kunta kontal nyawamu. Kabul kawusanane senggono aku banget ngaturake panuwun merga jeneng sira sing wis nyelametake kanastren saka bebaya kamurkane Patih Arya Sengkuni. Yetosipun kula sampun kuwagang ngunduraken wadyabala saking Ngastina ning wonten bab ingkang ndadosaken kejonting manah kula Nyai. Nyai kanastren samangke kula aturi lenggah mapan wonten ing kancing gelung kula menika. Monggo nyingkir, monggo medal saking negari Ngastina. Karana menawi kula piyambak boten badhe nyamaraken dumateng gesang kula, ning menawi ngantos brabat dumateng jengandika tartamtu kula mangke ingkang badhe getun kedhuwa. Sebabe apa nek kaya mangkono? Narpati Ngawangga ngasta pusaka pepertingan Kyai Kuntadrawasa menawi mboten lunga cilaka niki mangke.
ratri gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya magiri rek ronang kono ronang kono gawe gelar Patih Kala Kridaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Anggila kepiye kabul kawusanane anggenmu ngebak srana peperangan tumraping negara Mandura. Inggih Kanjeng sinuwun kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Awit saking berkah pangestu paduka kula sakwadyabala kelampahan ningkes dumateng wadyabala lan prajurit saking negari Mandura. Namung emanipun Kanjeng ingkang jengandika padosi nenggih pun Prabu Baladewa tek mboten wonten. Pramila rumaos bingung raos ing manah kula ing atasipun kula nyerang wonten Mandura menika ingkang dipun tuju menika pejahipun Baladewa ning kok Baladewa mboten ketingal irungipun. Wah ladala. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora bakal aku kurang akal. Manut kabar sing ndak tampa ana ing negara Mandura kene ana wujude pasaryan. Leluhur Mandura kabeh disarekake mapan ana ing Astana Gadamadana. Lan Prabu Baladewa ki banget anggene bekti setya marang para luhur ing mapan ana ing Gadamadana. Mula kanggo mancing swasana supaya si Baladewa gelem metu saka pandhelikan. Ora ana dalan sing kudu diambah. Astana Gadamadana kudu diobrak-abrik.
maludha Kuntara Gato ladal lagi wae wadya balaku saka ing Tirta kadasar ngambah wewengkon negara Mandura iki ana nom-noman malang kadak mripate menteleng kaya bandeng sapa lek nom mripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa ki putra Narendra ing Mandura jenengku Raden Wisata kowe sapa Warangkanata ing Tirta kadasar kala kridaksa kang dadi aran aja melu celeng boloten kebo latengen tumrap lelakon iki wae nyingkira endi wong tuamu sing jeneng Prabu Baladewa kon maju mrenak srimpung sikilak bondo tangane pocok janggan blangak-blangak paton ucap ora perlu kowe nyumbari sembanku ingkang wis mukir marang jiwa ragane Wisata yen pancen wis kenceng lan gembleng tekad marep ngorak-arik tatanan ana ing negara Mandura Ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu piye bisa kowe ketemu kelawan sesembanku Prabu Baladewa waton pinter nglangkai bangkene Wisata wah glundungi mempet
sang katrajan ing tahana wadya sang kaprabon pang kang abramarkata waladala jagat dewa Bathara jagat mangestungka kaya mengkini iki lelakone negara Mandura ibarate kaya kelangan saka guru ingkang santosa Kanjeng Rama Dewaji kula suwun jengandika sampun ngantos negakaken dhumateng bumi Mandura ingkang dipun serang dening mengsah kados mekaten Paman Prabu Ndarawati Paman Sri Bathara Kresna kula nyuwun pangayoman Paman Sing langit kelap-kelap